mau ki dadah rencang. Pamer Bu, tok apik lho Bu. Anyar sih. Kalau gimana itu Bu? Tumbas ki nggih. Lah buatan ditumbas ya. Kalau mboten kurang rupet. Sepundhuk sekolah. Lah wong jare-jare kok kudu sajak saknya. Ya wis kok ditumbaske. Ana sare dhisik. Tenin lho Mbak. Halah dhisik ya. Karepku ki yo ana sekolah ngomong. Ada Anjir, mikir ngono yo mbok ora penak gebes ning. kalau dimus teko-teko jalan-jalan TikTok yo aku ora guna. Jenenge mboten nyetos TikTok to. Lah TikTok yo alah. TikTok niku, Mbok. TikTok to, Mbok. Kaos porat ngoten niku lho, Mbok, kaos porat. Tak lihat kok pesok. Oh, kaos porat ngono kae. Nggih, Mbok. Lah nek mau kaos porat ngoten niku nggih regine printen to, Mbok. Boyo ditumbaske. Lah nek mboten kedean to boyo diutang-utangke ning tukang klambi ngoten niku nggih saged. Oh iya, ki mangkat dino Kemis. Dine bareng meneh wong tukang kredit tewan. Lah niki mboten saged jenengan mawon dirungokke tangga mboten sae. Lah nika mbok ngetasi wonten tukang klambi. Beneran Mas, arep-arep reko Mbak, Bayu, rene. Mbak, ngene. Mbak, mana dia ya? Ana teh ora. Mbak, akih, Mbak, akih iki jero tas Ndi iki tak ndelok. ada sirupane pink, ada sirupane biru. Ada sirupane biru. Oh, ngene iki Nah, tak. luwih apikne iki, Mbak. Senengane cakep saiki warna ungu. Oh, ngene iki boleh. Ya. Lah iki piro iki piro? Piro iki piro? Lah murah, Mbak, murah. Lah yo piro? 20.000 paling, Mbak, 20.000. Mbak, aku melok tukoke, Mbak. Ya mriki, Mbak, delok kene mriki, delok. Alah dasar dituduhi, Mbak. Nah, Ndak senengan, Mbak. Oh, melo, Mbak. Nggih, Alah mriki, galak, Mbak. galak. Nek ape tukono sisan, mosok diruwetos sing ditukoke ora ditukokno. Alah iki nek rajan nuruti tekune adine yo ora tak turuti. Timbang nang sekolah kae.
Bontong, aku masih